selamat kamu tolu ono yang jurang borong gini pengestu nih kang togok selamat aku kang aku ngatur ke bektiku katur ya kang togok enggak tompo ora kok kaya ora kaya biasane kok kaya lesu kaya ora duwe kreket lan sarengat semangat nggone kang togok manem bromo kelawan rawing ratu agung sejagat mbora leman lu ya panjen bener aku ki janjane lagi ngelukur lah ngapa ora kok kowe kok saiki kok aleman kok rupamu kaya gendut dalang cong waidit ae karang ya tukule rambut ki ora ajet ning ya ora apa-apa malah tambah bagus lah iya lah ngapa jarene dina iki kowe nyangseni karo aku golek bendoro anyar golek raja sabrang didadekke bendoro men penguripane iki lancar jane ngono lah kok ora sida kok malah begogok ning ngarep omah aku ki ora mikir karo awakku lah mikir apa prasaja wong kancamu ki ya ming aku nek kowe duwe bot repot ya mesti tak kandhake karo aku to Kang semono go nek aku duwe bot repot ya tak omongke karo sampean diudari bareng-bareng ora kaya biasane anggremu ni golek juragan anyar iki mempenge ora jamak-jamak lah kok saiki kok nglokro iki jane sing tak pikir apa ora kaya biasane aku ki kok gagas impen ya lung impen apa impen sing ana magepokan karo sedulurku sing wis suwe banget ora tau ketemu kowe ndek sedulur to duwe no sapa sedulurku ana ing donya iki jane ming siji sapae ya kuwi Semar lho Semar kae sedulurmu to kok kae adiku weh ayo mula kok nek Petruk gareng bakong ketemu aku kok le mreteli sandangan sak penake dhewe ayo kaya ngono kae pambegane anake Semar monggo Semar kuwi uripe ning tanah Jawa kowe karo aku uripe ning tanah Sabrang lah kok dadi Semar ki manjing ning impenku lah kowe ngimpi apa perkara Semar tanpa kanyono-nyono Semar ki kaya numpak prau loh ana Sumatera apa? Ora lah kok numpak prau? Semar numpak prau aku ngawat-awati saka pinggiring segoro ora nganti kanyono-nyono prau kena ombak gedhe Semar kendang kaprancondang aku bengok-bengok sak seru-serune mergo weruh Semar digawa dening bantering alun ning Semar wis ora ketok kaget aku nangis tangi turu ngandian mongko ora tau ketemu lah kok dadi bareng aku ngimpi babakan adiku lanang Semar kok nganti mbrebes mili impen kuwi werna telu kok titiyani gandayani puspa tajem utawa kacitra kasudarsana kadara dase impen titiyani kuwi wancine jam 09 tekan jam 12 kuwi ming wong duwe kepinginan sing ora klakon tegese wong lindur wong ketonto upamane kepengin tuku penganggon mongko urung kelakon nganti ketonto kegawa ning ngimpi kuwi jam 09 tekan jam 12 titiyani gandayani iki jam 12 tekan jam 2 kuwi impene wong turu wong ki nek ora ngimpi jam semono kuwi ngibarate wong mau wis bisa disebut mati suri malah kuwi ngerti ngerti lah terus impen sing pungkasan ya kuwi pospo tajem utawa kadara dase kuwi jam 2 bengi tekane jam 4 esok kuwi impen sing bakal ana maknane aku ngetangi gregah kuwi wis kluru-kluru ing jago lah nek ngono impenmu kuwi klebu impen pospo tajem utawa kadara dase kuwi impen sing ana maknane terus maknane apa lah kuwi sing aku ora ngerti wong aku ora nggawa bukune mongko biasane aku ki nek ngimpi mesti tak tileki nggon buku nek ngimpi segara kuwi ya paling ora nol terus nek kapal kuwi papat ya tukunen bolak-balik kok mudar ora
Wong ngimpen tenanan kok malah disambung rapat ke sing ora-ora. Lah aku ya ora dong kok. Ning saya suwe kok atiku saya melang-melang kaya ninggal jejabang nepi ning Balimbang. Ku kene ngopo-opo ya, Lung. Lah wong ado puruke kok kowe iki arep ngopo? Upama kowe iki tekan gone Semar arep tetulung karo Semar ya wis kesuwen to, Gek. Wong tanah sabrang karo tanah Jawa iki dadak liwat segara kok. Aneh-aneh, mbok ya wis ora sang gagas sing werna-werna, gagas karo uripmu lan uripku ayo golek juragan Ratu Sabrang sing anyar terus diderekke. Wis ngono wae, netepi karo kewajibane awake dhewe urip ning alam padang minangka dadi batur sing tukang tutur-tutur karo bendarane awake dhewe yen ana tumindak sing ora bener. Kuwi kewajibane awake dhewe ora sang dadak aneh-aneh. Lah iya ning kok atiku ora kepenak, atiku krasa ora jenak. Ora sato gagas, wis to. Nek tok gagas terus-terusan malah ora prayoga kedadeane. Wis saiki ngene, budal, kowe arep ngajak nendi? Ayo tak dereke. Perkara impenmu kuwi sisihno saka rasamu. Mengko nek kesuwen kowe karo aku ora netepi kewajiban, malah ngrekoso. Nampa duka saka dewa malah ora kepenak uripe awake dhewe lho, Gok. Ing togok yen malegak legok trembilong kang sorowito ong ing ong jaringan terus beda iku karo togok tuh iku ora bilun dadak ingkang mletek-mletek saking katebian nyumurupi lenggah iku ora togok Cantugoro. Nah, canda kowe wae. Aja kaget wae aku sing teko, anakmu lanang anake Semar Bagong wae. Aku susowan ya wae togok sayangku. Gumulung mangang rempake gladya makiri rero nang kono magawya kelariro wang-wang omong makiri rero nang kono magawya kelariro wang-wang omong iki ora pangling rak Bagong to. Wah. Lho kok tekan kene. Ngrekoso e goleki alamatmu iki. Ning nyatane tekan kene. Aku ngaturake sembah pangabekti kula. Ku katur ya, Wah. Ya tak tampa. Wah, edan kowe tambah sugih. Ya mergo saka le nyambut gawe nderekke ratu-ratu sabrang. Ora ling lho, Wah. Lek mung sugih iki nyutu ya mburimu kuwi to, Gok. Wah ngawur iki Pak Dimu Bilung. Wah iku. Brengos barang saiki. Samet kowe, Gang. Samet, Pak De. Ya syukur. Karo sapa dhewe? Lah kok dhewe kok dulur-dulur ora tok jak tilik karo Pak Dene. Sepisan aku tilik kawi dadane Siwa Togok. Heeh. Angka loro. Kowe ndedet ora kok? Kok
kelangan duit. Kowe sandanganmu teng gebyar ngono ketok nek saiki wis rada mukti. Mula nyambut gawe sing apik. Nyambut gawe apa wae iki ditememeni, ditenani. Mergo kuwi bakale awuh rejeki. Nek kowe entuk gawean nyambut gawe mung tok sepeleke arep nyambut gawe apik kaya ngopo ya rezekine bakal rendet. Nene nyambut gawe saanane ning ditenani kuwi bakal awuh rejeki. Matur nuwun panjenenganipun Siwa Tegok. Yo. Lah terus kowe mrene arep ngopo? Wo. Hmm. Aku arep nangis, Wo. Lho. Arep apa? Arep nangis. Nangis mergo kowe tak omongi ya, Wo. Iki mau omahku geger. Geger mergane aku kira kepengen bangun wewangunan kanggo srana ngundhake penguripaning para masyarakat. Lah sranane kudu ana syarat srana sing winastan kayu Dewa Ndaru karo kayu Jaya Ndaru. Hooh. Siwa ngerti? Ngerti, kuwi papane ning kayangan. Terus saya tak takon karo Watomi. Togok. Togok. Nek apa jenenge iki? Siwa iki jane kakangne bapak. Iya, tuwa dhewe aku. Nomor loro bapakmu, nomor telu Bathara Guru. Bathara Guru iki sengetra bapak ya, Wong. Oh, wis suwe. Mergo bapakmu ngantekan seprene iki ora tau gelem sembah, ora tau gelem tata krama karo Bathara Guru. Ya mergo bapakmu iki mendem rasa mangkel karo Bathara Guru. Nek jane aku dhewe iki ya mangkel. Mergo di apa diapusi karo Bathara Guru. Nganti saiki guru dadi dewaning para dewa iki mergo aku disingkirke ning jagat karo bapakmu. Wah, wow, bener. Heeh, terus Bathara Guru rawuh nek nggon aku, aku njaluk Dewa Ndaru Jaya Ndaru mau dadi geger. Lho. Geger. Aku mungsu apa jenenge iki? Dewa-dewa perang. Perang. Mulai edan kowe iki. Kowe iki mung ditakowani karo dewa. Nyatane menang kok. Lho. Iso menang, iso menang. Ora ndelok? Ora. Wah, telat lah mu teko wae. Sono iki nang ndelok wayang jam 09.00. Ora bengi-bengi lagi teko. Ayo wong kekuatane utawa duwene lho kalau dangan lagi saiki kok. Lah terus Bathara Guru nyekel ces. Tri apa nah? Apa? Pusakane Bathara Guru ces Trisula. Ces Trisula. Aku mlayu gareng mlayu mlayu Petro mlayu. Terus bapak ngadepi Bathara Guru. Bathara Guru dawuh ngene. Taunana Windanana kayu Dewa Ndaru Jaya Ndaru ora bakal tak paringke Bagong. Terus bapak syaratnya apa? Aku manut aja kok wujud bondo donya patiku aku ikhlas. Nek kakang ikhlas patine dadi srana syarat bebono kayu Dewa Ndaru Jaya Ndaru kakang Semar tak boyo ning kaya tak gowo-gowo ning kayangan tak cemplungke ning cawan kawah kawah Candra Dimuka. Gareng nangis Petruk nangis. Gareng yo melu Petruk yo melu. Lah saiki Semar karo Gareng karo Petruk digowo adimu si sapa? Bathara Guru kuwi ketoke arep dipateni nang kawah Candra Dimuka wae. Tunggu ngendi kowe? Wah, cangkeme, cangkeme. Ngono kuwi kaget kok malah nyangkem-nyangkem kowe kaya torong. Torong dungulmu tenan kok aku ora ngapu. Wah, hebat yo. Ora wis prayogi jan mandhe moyo kuwi piye to yo. Karo kakane kok isih sengit kaya ngono kuwi. Lah terus piye, Gong? Lah, aku rene iki aku arep nyuwun senjata pitulung karo Siwa Tegok. Gandeng kowe kakane bapak. Nek kowe ora mbelani bapak berarti kowe iki ora tresno karo bapak. Aku tresno karo bapakmu. Ha, saiki piye carane Siwa Tegok supaya mbelani karo bapak? Wis gawe ngono wae. Nek Siwa ora gelem mbelani karo bapak, ora meng aku sing ora trima. Nek sak anak putuku ora trima karo Wataga, ajar dhewe kowe. Si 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 si. Si wong sapa-sapa kok arep diamuk lho. Wis gawe, mangsulan. Gong. Apa?
aku wis sumpah sak jejumbek wis aku wis semoh munggah ning kayangan. Wis dadi titah ya dadi titah. Waduh. Terus? Lah nek kowe pengen njaluk pambiyantuku aku ya iso mbantu ning ora munggah ning kayangan. Sapa sing kon munggah? Kuwi tuyul mburing kuwi. Milung. Milung. Milung ya ora gelem munggah ning kayangan. Lah terus? Kowe wae munggah ning kayangan. Wah tak suwek tenan lambemu kowe. Aku iki njaluk pambiyantu kowe kok malah kon munggah ning kayangan. Sranane kowe tak gawe supaya gampang mlebu metu kayangan. Sranane piye? Kowe tak gawe wujuding titah sing gampang mlebu ning kayangan. Sapa kowe? Ning kowe gelem ora? Gelem, wonten aku iso nyelametke bapak. Tak gawe tak salin wujute bendaramu Madukara. Ora guyon lho, Gek. Serius. Tenan. Aku dadi Ndara Janaka. Hooo. Iso apa? Lho, iso. Apa dianggep aku ora dikasekten apa piye? Wis nyenengke tenan. Tes-tes ngono. Wo. Padake corong ora. Senenge ndelok cangkemmu kok, cangkemmu kuwi. Karo padene kok nyangkem-nyangkem kuwi ora. Sagu ora. Sagu. Nek sagu toto-toto. Carane piye? Merem. Hah? Merem. Engko nek bablasan turu, aja turu. Merem. Ngampet tambegan nak cipta engko nek dadi Raden Janaka kowe mlebu metu kayangan ora ana sing ngelikke mergo Raden Janaka kuwi biasa mlebu metu kayangan. Heeh, aku ya biasa mlebu metu. Lah iya. Ning ora kayangan. Iya, sakanane nek aku. Lah iya, wis tak cipta ya. Heeh. Pokok tak munggah ning kayangan. Yo. Engko nek tekan kayangan tanjine ora Bathara Guru. Nek perlu tak nehi kekuatanku kowe iso ampuh. Kegilo-gilo asik nyeneng kirinan nih jamnya tak pake ke ojo anggri ngalem kok jaluk ngalem kok jaluk apa-apa arti jaluk apa waduh untungnya dibel ngeleleng tenan wah gaya tenan saiki dan kemajuan nih ya semen karang yuk karepe mbok dimu mbok dimu isi berapa? Isi tak pake loh apa-apa arti jaluk lah. Wis gak gawe dadi gawe aku tak gawe go ngejo kuatir. Ah wis. Orang leleng naik ngono kuwi. Maksudnya? Kuwi kuwi dadi Janaka. Mulan mulu sangat jenis menyogang kemanusan. Ora aneh-aneh kok malah. Aku dhewe malah nek roh rupane kaya ngono. Bu Agus ora jamak. Togok. Lah suarane ketara. Wah, janange nyuarake Ndara Janaka iki. Coba nyura toko ngono, toko kekasaran. Toko palusen. Toko coba digedhekke sithik. Ucel-ucelen. Patunyo lho kowe. Suarane lha ngono. Tuguk. Ah, semono kuwi wis pas. Ndara Janaka ana Tuguk. Tiji mantri. Nggih. Niki ponokawan sami dibuta Bathara Guru. Panjenengan kedah nyelametaken. Iwang pikulun manik moyo Tuguk sing wani mboyong Semar Garing kelawan Petruk. Nggih. Aku tak munggah ning kayangan Tuguk. Monggo mawon. Sing isih tiket pesawat opo Tuguk?
iku. Kandel ora, wong-wong sembrono kok dadekke satriya serius. Ah mesti ora serius. Tegek. Punggung minggah tong kayangan kula wis jeleh nyawang satu gatuk-gatuk. Iwang bikulun manik moyo. Uram nglepasake Semar Pitruk lan Garing. Aku ingkang ora trimo tege. Tan trimanipun Raden Janaka tekun bayar dua kali lipat. Luwe. Besar munggane kayangan yo sak karemu ora yo sak karemu. Tege wonten dawuh. Aja ngono to. Kekejo jeleh ulun berangkat saiki gue pun ngatos-atos togek mon Janaka kuwi nek mlaku kudu nganggo gending bola wis iki es iki meng areng rusak tatanan iki subuh kasminto Subuh Kastowo nalikane wah tembangi dewi rahim dalu wangaku iki gerangan yo ora tanda kok, Gok. Wong Bagong kok dadekke Janaka iki ra malah kaengko ditonton kawula ra do ngisini Sendara Janaka nek konangan sing asli piye? Mbok semen mutar mbok men. Aku yo sugah caturan Ro Bagong ora mesakake karo kae malah nyaruk-nyaruk lemah bleduke ra jamak-jamak. Joget kok kaya jatilan kaya ngono. Wis benengke wae ngono. Ora ana apa Wae kalaku kok nampa duka. Ora, wis lek ora ngono ndak Bathara Guru tuman wae ayo awak dhewe mangkat golek juragan. Yo. Anggone prangone ana ne mabur aning anane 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 berkaper manuke mabur bar wadahe saiki manuke mabur kabeh ya ben nalikane roh ali aku roeng dalu wong aku nyeneng-nyeneng kewe yoga ki gampang kok menjorang ngantuk pukulun pukulun lali aku nyam-nyam berjiwatan boyo mirah boyo ing sun-sun remet dadiyo mecodot
Bukulun kula ingkang sowan wonten ing Kaliwangan Suralaya Bukulun. Kula ingkang abdi utawa tita pujang kula pun Janaka. Bukulun mboten mangsulaken Kakang Semar Petruk lan Gareng kula ngamuk wonten ing kayangan Bukulun. Mulat mara Sang Arjuna. Semuanya kang kemanusiaan liwat kene belok kiri lurus wae. Ora iso suwe. Bukulun, aja lali meneh Bukulun. Kula ingkang sowan wonten ing kayangan Suralaya Bukulun. Syarat lintang kanggo padhep tete sonya matya ratri
kandhaning bos beto ong karengguan putyane ro sang dwi cawara amrang bersuaraning matu thank you.
Prayitno Sumuriris Sumuriris Iko Bali Kakang Semar, Kakang Badranaya. Lah kok kaget atiku Bathara Guru. Barang tekan ngayangan bebandanku mbok uculi, anak-anakku mbok luari. Iki jane karepmu piye, Bathara Guru? Kakang Semar, sepinten kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono? Kula ngremaos silepat lan menapa ing sampun kula aturaken dhateng resanipun Kakang Nayandaka nalika wonten ing padukuhan mring apus kawit menika namung kinarya samudana hanjajaki dhateng madhep mantepipun Kyai Semar nginipun bebantu dhateng Kang Putra pun Bagong. Piye ha Kyai Semar Kakang Badranaya kula aturi lenggah wonten ing nginggil sampun ngantos kados mekaten menika. Aku mbok kon tata krama mbok kon nyembah. Aku wis samapta ing gati sawijining diri. Nek pancen kuwi dadi sarana tumuruning Dewa Daru lan Jaya Daru. Dadi syarat srana Bagong kene bakal mbangun papan panggonaning para kawula kanggo ngundhak ndakake marang uripe. Inggih. Namung semanten Kakang Badranaya sedaya ingkang kula aturaken dhateng resanipun Kakang Semar menika mboten lair batos. Tegesipun sak mangke kula mboten darbi niat nyemplungaken Kakang Semar wonten ing kawah candra dimuka. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wawantun tumindak kados mekaten. Jerjengan dika menika kalebet tiyang sepuh kula, kadang kula werda Kakang Semar Badranaya. Kuwi tenan apa piye Bathara Guru? Lair batos. Kula mboten badhe wantun matur dura dhateng resanipun Kakang Badranaya, Kakang Ismaya. Semarekoten prayatna. Samurires eka bali. Om. Titiyani gandayani. Risunya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sekti ing Kakang Semar menapa sampun aturaken menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti keparenga Kakang Nayandaka paring pangaksama dhateng klinduning patrap ing rayipun Jatimurti ingkang sampun kewantun munjo atur sanipun Kakang Semar kados ingkang sampun aturaken wonten ing padukan pring apus. Manik moyo. Dike. Ora nira babar pisan. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe kandrum sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur. Ora nyono lah kok semono becik ing atimu karo aku jebul sing tok kandhake mau mung lamisan ora kandhas tekaning batin. Menai pangapura karo aku. Lah saiki nek ngono aku nanjiki nek pancen aku ora kudu notohake nyawaku karo Bathara Guru ya adiku Manik Maya. Dewa Daru lan Jaya Daru tak jaluke Bagong mengko ndak bingung urip dhewe ning pring apus. Kakang Semar. Sejatosipun kaludangan ing kados mekaten menika sampun kula antu-antu sawetawis lami. Kula nanggen kula kepingin ngatingalaken katresnan kula dhateng Kakang Ismaya sarana saged sak pejagon kelawan Kakang Semar. Sirmu piye? Kakang Semar monggo sak mangke sekedhap. Kakang Semar badhe kula sugata dedharaning para jawata pelmertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Supados sak mangke dipun dharsa rengan kanthi ngrayi pun Manik Maya.
miwah putra panjenengan Ula Garing menapa dene petruk menawi mangke sampun tuwuk nggenyo adahar kang seger nggenyo anginum tumunten kula piyambak ingkang badhe maringaken diwonteran Jayandaru kelawan pun Bagong Kakang Semar. Pancen kuwi lahir batin ae. Wis suwe banget aku rasak pejagong karo adikku Manik Maya nek pancen kepengin nyugoto karo wong tua. Aku mung kari manut Bathara Guru Surawati mesti gestaken dawuh kulo. Leng-leng ing dia mangu-mangu untung. Kakang Badranaya, piye? Pasugatan dedaran sampun laturaken. Monggo Kakang Semar, kula aturi ngrahapi ning langkung sekeca. Iki tenan to, inggih lahir batos. Ula Garing malah kabejan sing pinampa awake dhewe iki lho. Diajak kembul dahar bareng karo Manik Maya. Waduh, kanugrahan ya terus, Mbah. Ya ning pelem pertunggu jiwa karo jambu diponir mala reng. Wis ora apa-apa, sing penting iso dahar bareng karo Iwang Pramesti Bathara Guru wis kanugrahan tumraping awake dhewe. Lah ya. Esentuk lilahmu kula semanggaken dhateng Kakang Badranaya. Kocap kacarita. Tanggrahita kuwi ora Semar. Nampi pangandikanipun Iwang Pikulun Jatimurti ingkang manis manuhara. Satemah dhateng Grahita lamun pelem pertunggu jiwa jambu diponir mala. Wis cinampur wisa racun ingkang neniwasi. Dupi dendahar dening Kelurahan Semar Badranaya. Kelurahan Ula Garing tuwin Kelurahan Petruk. Plak Kapidoro, pono kawan ketiga datane ngen Purwodasina Anjala Kepati Wang Pikuwon Kanika Putra. Klap-klap katon lirkin sanging risang mawe kandrung sabaran katulukir moyak mayik saking jas balewur. Perkencang aru dayang mak pong bu bolong kali jodi sopo singgawi. Lah kok mboten namung jagat ingkang kelepetan dutusanipun Adi Pramesti Bathara Guru nanging kayu wangan ugi kelepetan dutusanipun Adi Pramesti Manik Maya. Lah pripun ingkang sekabat ingkang ngeroko isi di pangkal dalam menika sampun bombong marem binyak dene Adi Pramesti Bathara Guru sampun gadahi sloga ing ngados mekaten. Lah kok ditemunipun menika namung ngatur dora jambu diponir mala pulang bertangga jiwa sampun pinaringan wisa racun niwasi wekasan dados jalanan Kakang Semar Ula Garing menapa dene Petruk ingkang samangke mboten emut Purwodasina Surawati wonten dawuh Bathara Indra iwon ten timbalan pono kawan katelune bandanan papan nono ing pinggiring condro dimuka ulun pribadi mengko ingin bakal nyemplungake Kakang Semar Garing Petruk ana ing kawah condro dimuka Surawati. Yeah.
Aduh, das pundi tadi lah kok mekaten makaten pun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Semar menika kadang paduka, kadang merda. Menika Kakang Ismaya lah kok panjenengan mentolo. Damel cintrakanipun kadang piyambak. Namung betahipun panjenengan menika kepengin dados tiyang ingkang nguwaosi dhateng jagat menika jatosipun panjenengan menika boten nguwaosi ning sing nguwasani niku Gusti Ngakarya Loka. Panjenengan piranti ning Gusti sumados niti priksa dhateng mbahmu sing para titan ing kok walah kok kaya ngono. Kayangan kok dados reget kados mekaten awit makatipun Adi Prasi Bathara Guru menika kula mboten sarujuk, kula mboten mathuk. Kakang Rodo. Menawi Kakang Rodo mboten sarujuk mboten mathuk perkawis menika kula ingkang badhe nanggel. Sampun ngantos ngembe dhateng Kakang Rodo, kula inggih badhe matur tunggak waru godhong dadap. Kula mboten badhe melu-melu mboten badhe garap. Nek wonten menapa-menapa, kula semanggaken dhateng paduan Pramesti Bathara Guru. Kula ingkang badhe nanggel Kakang Rodo, kula semanggaken, mboten manggaken. Nuwun pukulun Kakang Rodo. Menawi wonten tiyang ingkang badhe minggah, titahing minggah wonten ing kayangan. Ha kula sumanggaken. Ampun nggih kejak omong kali kula. Lho kok ngater nggih panjenengan wis ora iso dikandani, ora iso dielikke. Nek wonten menapa-menapa kula sumanggaken. Sinten ingkang wantun minggah dateng kayangan Kakang Rodo? Ah monggo, monggo dipun pirsani, dipun pirsani kemawon. Kakang Rodo, menawi kok malah wonten watu ingkang dipununcalaken wonten ing kayangan. Lah iki piye ana titah kok sangu watu barang iki. Wes sajake ora nrimake lakon iki kula sumanggaken Rodo ya. Wes ana tanda-tanda ora prayoga. Dewa iki nek pangertine elek watu barang tekan kayangan. Pun menika klatri nanggel. Sinten Kakang? Lah kula sumanggaken, kula sumanggaken. Kula ingkang badhe methuk titah menika. Mangga, mangga Di. Migunjang kancing langit kelap-lapaten lergin sanging risang mawe gandrung Janaka anu Arjuna kena ngapa kita satriya kok sangu watu. Namit pasang Kalimantabi tinebina ngilo duni melintang tuang pulun kuengeng nayapun Janaka ngabianto ngerso paduka wangadi pukulun. Iya Arjuna, saka ngendi Janaka? Saking Sregin. Apa diarur awe kok nek tumindak elek mesti ya biyo Janaka kok kaya ngono-ngono iki Janaka model ngendi Bodho Rajo sak prapta kita miring sambikala tansah cinaket ing panguwasaning Gusti Pukulun. Wis ora nyambung apa sebabe kita sowan Pukulun mugi dados ngawuningan ulang kepengker Pukulun dereng nyambayar kekirangan Kakang Rodo menika pripun? Ah kula sumanggaken, ampun caturan kali kula. Janaka kok tau Janaka kok debt collector iki ora ngendi? Sasi wingi ora mbayar dengkule atas kuwi ora. Pukulun Arjuna kepiye? Mekaten inggih. Iya. Apa sing dadi sebabe Janaka kita munggah ning kayangan?
sepisan kula nyaosaken sembah pangabekti kula konjem ing Bantala Pukulun. Ya ulun tampa ndungkap angka kalih Pukulun. Iya Janaka. Kula madosi panakawan kula sapa setunggal Kakang Semar kalih Kakang Garing tiga Kakang Petro. Kok Kakang kabeh iki piye iki? Menawi ngendikanipun para kadang-kadang pedagang angkringan ingkang sami mirsani dhateng lampahanipun ringgit Purwosdalunatas nuwun. Kakang Semar Nolo Gareng kalian Petro meniko dipun beto wonten ing kayangan Surabaya. Menapa inggih kalersang mekaten Pukulun? Kakang Rodo. Menapi? Janaka nanjihaken dhateng pun panakawan. Amangga, mau dasare Janaka sing duwe panakawan iki Janaka. Nek panjenengan daksiya dhateng para panakawan sing duwe mesti ora trima mesti goleki. Lah iki paling dawuh kemawon. Pripun lakon sing sejatine ora sanggah tak ditutup-tutup nek pancen wis wani nanggung perkarane ya kudu wani bloko. Arjuna, Pukulun badhe tindak pundi kok? Arepipun muni maknuk-nuk. Janaka kok ngrungokke arep barang iki ben. Wonten pundi Pukulun? Ya Janaka uwun prasaja kelawan jeneng kita. Mekaten Pukulun. Sinten kang? Lambatan, kula lambatan. Yen to Semar Garing lan Petro mapan ana ing kayangan. Samengga wonten pundi Pukulun? Kula sanget kangen kaliyan Kakang Semar. Kakang Semar ulun papanaken ing pinggiring kawah Candra Dimuka. Aduh Pukulun, menawi kecemplung kados pundi Pukulun? Pancen sejatine niat ulun bakal nyemplungake Kakang Semar Garing lan Petro ana ing kawah. Sebabipun menapa Pukulun? Sebab Kakang Semar wani lan panjenengan ulun. Lho kok mekaten Pukulun, menapa dipun boten dipun talisih ing langkung permati? Menapa lepatipun Kakang Semar Pukulun? Menawi Kakang Semar perjal kula boten trima Pukulun. Menawi Kakang Semar jeneng mergenayu kula boten narimaken Pukulun. Iki kok swarane Janaka suwe-suwe kaya ndower ta iki? Balang ora kok kaya tuk. Edan. Berarti Pukulun ora taya Janaka kok berarti marang Pukulun badhe mejahi Kakang Semar Garang kala Petro. Iya pancen mengguno. Wilada. Menawi ngaten dipun keparengaken kula nesu Pukulun. Nesu kok dadak laporan. Janaka nek panjenengan nesu ora trima ora apa-apa, nggih wong Bathara Guru ya luput tenan kok. Iblis lanang kuku karepe. Wah, iki Janaka kok malang kerik kaya Werkudara. Pukulun Bathara Guru wis ora pantes dadi guru nang kayangan. Pukulun Bathara Guru pakartine sak ngisoring dilamaan. Titita ora luput ora kleru. Teko arep tok cemrungake nang kawah Candra Dimuka. Aku ora nrimakake Pukulun. Sampeyan ora mbalekke Kakang Semar Garing Petro ana ing jagat donya. Aku ora trima, aku ngamuk ning kayangan Arjuna. Arjuna. Apa? Apa? Kita wani karo ulun, sing tak wedeni apamu. Ora pantes Pukulun minangka dadi dewaning para dewa. Dewaning para dewa. Pukulun aku kok ora nrimakake. Ora mbaleke panakawan kayangan tak gawe sungsang bawana balik guntur geni guntur angin. Arjuna sirnakno ora prayoga uripun ning alam pandha guntur geni guntur angin.
doyong pak pak pong bu bolong kali cote sama singgah. Aiki iki sing jeneng wong arep kewirangan ki ning kene iki Kakang Rada ki menapa malah gumujeng. Ha nggih gumujeng. Wong sampeyan dikandhani ya iso ora gugu. Sampeyan ora bener dibenerke ya iso ora gelem melu. Nyatane kaya ngene iki Janaka ora kena guntur geni guntur angin ora apa-apa, malah katon mencorong cahyane. Kakang Rada. Lho kok Kakang Bukulun Rada. Ampun tumut-tumut perkara niki Pukulun Rada. Kakang Rada. Nadyan Arjuna mboten kenging guntur geni guntur angin. Kula dawahi cestri sula mesti lebur tanpa pantan poda. Ya monggo, monggo. Arjuna, wonten dawuh Pukulun. Tak tibani cis trisula. Kelakon sirna margolayu. Kula aturi namaken Pukulun kula mboten badhe ajri kaliyan cestri amin trisula. Trisula Pukulun mati dening ulun keparat. Barang di bani cestri sulo ratu mau klepat lunga saka kayangan. Pukulun panjenengan sinten? Kula Bertalan Rada. Pukulun Rada. Ya. Kok kaya jog-jog dengkulmu mlacak. Heh, diwe padake kaya teko ora. Iki sapa to janjane? Pukulun kula ngabdi ing wayahipun Janaka. Janaka? Nggih, Permadi. Wilikitri. Wilikitri. Kumbang ali-ali. Kumbang ali-ali. Kumbang madu dan racun. Iki ketok enak. Delok suarane iki ya. Aku jane ora panglene ngarep bedhek kok wedi. Kowe iki jane sapa to? Bukulung kula ingkang mbayar pun Janaka. Janake bojone pira coba? Kadah Bukulung. Sing didhep ning Madukara pira? Yayi Sendrobo Sembadra, Sembadra Si Kandri Sri Kandi, Sri Kandi Pukulun Manuhoro, Laras Sati, Laras Pelok, Laras Lindro Kok aja gamelan rasa edan. Iki bagang lagi Pukulun, sanes kula pun Janaka. Hei, serasa datang kamu sih, bagang lagi Pukulun Bagang itu Pukulun sampun kados mekaten orang aku ayo bagang lah kowe oh. Gua jual sih sana weh kena kile ngamper tomong ngerkosa weh turun dulu lalu itu sandangan ini sekarang nanti kulopi yang mbak mboten mangertos Pukulun mergi kula dipun dantosi siwa tomi tegak tegak nah edan ben menunggu ini orang itu ndak betara guru ora kapok Pukulun piye wong ngatua kita ulun wonten anu wong ngatua kula wonten pundi Semar gareng karo Petruk inggih Pukulun dipuntun yang pinggirin kawah waduh Kakang Semar Kakang Semar ojo kuatir kakang aku ingkang bakal mitulungi kalan kowe kakang nalika res nalika nalika ora gajek gajek kendang Subang wangaruna kad
di netra aning anggorapo sataning kukilo ringkani goro saketer kini dunganing kunglir wuwu sing pini panco. Kakang Semar, aku ingkang prapto kakang, aku teko bareng karo prapto kakang. Kakang Semar, kowe tak tambani tak graya yang anggo tanganku. Muga-muga waluya nirmala temajati jati temal-mal nirmala waluya kakang Badranaya. Aturaken panuwun nggih, Den, sampeyan wis nulungi kalih kula. Aturaken panuwun, Ndara, wis nulungi kalih kula. Aturaken panuwun nggih, Den, wis nulungi kalih kula. Ibu sebodho-bodho. Sampeyan kok prisa kula teng mriki? Gogel map. Napa niku? Kakang Semar, kowe aku ngerti wae kowe nang ngendi Kakang Semar. Nek kowe kena apa-apa aku mesti entuk kabar saka kantor pos Kakang. Yo kiyai kok kaya udu yo rek. Iki kok ndoro kok suarane kok kaya bar watuk to iki. Nala garang petereo. Den apa Ndara apa Oh, kena udu Ndara kok ngene kok nganti ngik-ngik. Wah, Ndara Janaka kok gundule atas. Eh. Ah, kowe kok dadi Janaka kuwi? Kakang Semar cangkeme sing apik. Iki ndaramu kok kowe. Ah! Kowe tendang modar kowe. Heh, suarane ora pangling. Kakang Semar. Heh, isih ketara. Kakang Semar. Ah, tetep ketok ya, Truk. Kakang Semar. Ah, kegeden. Slendrik. Kegedean kok sendiri ora. Ora aneh-aneh ora. Kakang Semar ayo padha mapan ana ing ngendi ku jenenge? Ngendi terus? Eh, kok ngak. Selokanda Warubinangun. Eh, ngopo? Eh, Kakang Semar basa, basa. Kakang Semar ki wong tuwa, kena nggo patuladan. Ora basa karo bendara. Dosa Kakang Semar tak sanggane. Ora apa-apa. Ngopo ning Silaka ndo waru binangun? Piknik Dharma Wisata. Saedan. Wis ayo aja kokean pertingsing. Pertingsing ki apa ning embok ora arti. Sing sok muni pertingsing ki ming Bagong. Asli ki kowe. Ambok modar kowe ketrucut cangkeme ora. Asem, asem. Ayo Kakang Semar ana ing Bale Marti Kunda Jaya Binangun Kakang. Wis ben kok nek konangan sing asli diajar mbok men. Iki ngapa ya? Arsa madangi jagat tumungo-mungo paning sapucaing wukir marbabang sumirat
keneng soro ting suryo megolan gunung gunung Kulawan rom yuk gumulung mangung siring soto kulawa gambah kongke toro Arjuna ngomong paring adab tapi kalaman pengendikaning Nyai Darmaji Ngamarta lamun Nyai Punto nyumpeno kang lo sambung rapete kalaman Kakang Semar mulut tumuli utusan karo aku haru kresno kakangku supaya nyatake marang karang kadempel tinemune suwung ora ana pono kawan siji wae ingkang kemliwer. Iki ana ngopo Werkudara? Wah, aku dhewe ora ngerti. Kula piyambak mboten mangertos lho. Sapa kae? Tolaruto saking godho sang kuru-kuru Yenamo doso sang sri Kukulon kulang ngatun akan sembah pangabekti kulo kunjuk Yuyo kresno lun tompo Mano nopo pukulon dini sumengko tindak Ipun pukulon sang iwang jagat giri noto Ora member temen Ingatasi sekawit wis gawe wiranging sang iwang jagat giri noto Goni mapan noneng kayuwangan teko saiki mapan noneng kene. Oh, Arjuna, Arjuna. Ora pantesira darbi. Ya kuwi kanugrahan telanging jagat lan curing bawana lamun kita Janaka wis mentala ngirang-irang sarta gawe wiraging para dewa. Kulun paring dawuh mekaten keparengipun. Kita ingkang sekawit mapan noneng kayuwangan ulun mlayu saka ing Suralaya. Keplayu awit nggon kita bakal nyelametake kelawan Kakang Semar Garing apa dene Petruk teko saiki mapan ana ing kene niat kita pancen kepengin gawe wiranging Jatimurti ya ngono apa piye Janaka ngendikane Iwang Pikulun Jatimurti iki kok nutuh keluputan lawan Janaka. Wah, iya. Ngendikane ketok banget yen to kayuwangan ana Janaka ning kene ening Janaka coba to Janaka kae susulun dhisik. Yo. Tanpa pamit Iwang Pikulun Jatimurti paring dawuh glingeng rayi sampun damel wirangipun Iwang Pikulun Bathara Guru cetha kayuwangan wonten tiyang ingkang mimba dhateng rayi panengah pun Madukara ning ora grusah-grusuh kaya ngono ta Janaka mengko mundhak malah salah kedaden ora prayoga nggo pitung aja watur sakepenahe dhewe kok ora buku lho kok pengen nyatakaken ayo karo pun Kakang aku melu Thank you.
Nanten leres ngendikanipun Iwang Jagat Giri Pratingkah bilih wonten Arjuna ingkang mantun ngembari kalian kula koko Rabu sampunipun pambengi badhe kula kendharat Janaka menika kosek ta kosek aja kesusu Kakang Semar ana Janaka sing mrene ngembari karo aku Kakang Semar bakal tak kembarat apa? Kembarat ambok ke timur bareng mataku kelilipen bareng kelilipen apa? Kelilipen kewan ambok kelilipen pacul bareng yosyo siyoro adinera sopo iki Nalendra takon karo lho kok sik to iki Janaka kok ora ngerti karo aku iki piye to oh iya dik iki sinuwun Prabu Sir Bathara Kresna. Wah, minggira tendangane. Kosek Werkudara aja kesusu. Iki Janaka lho. Koko Prabu kasinggihan mengaten koko koko petuk. Sinuwun Kresna kok ya ora paham-paham to ya. Aku dune paham kok. Mangapunten nggih, Den. Niki pancen mbuh kula kok ora ngerti dadi kaya ngeten iki pripun. Janaka ora gelem salin. Wujud sejati aja takon dosa tak panah. Nganggo Kiai Pasok mati. Mati dening aku. Apa to anggap aku ora pasok saben dina? Wong kowe nembake Kiai Pasok mati. Ayo tandang ana Janaka kosek-kosek. Wis to, wis. Arjuna sabar. Iki aku sing ngurus. Nggih kok ora kurasa. Kowe rasa nesu mboten. Yai Kaipe. Kepiye Kakang Kaipe? Ojo ketawa. Aduh arep karo adine kok guyu. Wis kowe ora usah dadak ndelik-ndelikke aku wis ngerti kowe sapa. Sapa kae kowe yo. Tak batang nang ngene opo piye? Batangan nek pancen iso. Kowe ora Bagong to? Duh. Loh Bagong wae kaya ngene kok Bagong takono masyarakat wayang kaya ngene iki jenenge Janaka. Lha lha iya ning kedadian saka Bagong sing ngomong sapa? Tak batang kowe aja selak, kowe Begawan Durna. Udu. Ngawur wae. Ngaku wae. Bedruk dalem. Kresna iki maliane Begawan Durna. Ayo diajar bareng-bareng kosek-kosek. Ngawur wong Durna kowe kecure ra melu kok. Wah iya. Ngawur ora. Wah, Kresna ora iso mbadar ki rak tendangane. Kosek Werkudara kosek. Wis saiki aja guyon, aku mau guyon. Ayo tenanan. Kowe bali kaya wingi uni. Aule bali liwat endi? Lha bali liwat ndi piye? Aku ora iso bali. Kakang Semar piye? Kula ya ora wani. Lah sampean nuwun sewu. Wong ya ora prayitna ngoten kok. Mboyo nganggo peningal lak batin nganggo permana jati. Anak kula kok iso nglelenge kaya ngeten iki sebab apa? Oh lah dalah. Nyuwun pangapunten kula nyuwun pangapunten. Sepinten ngarepaken kula diagung mangaksama Bu Kulun. Ya timba padha-padha. Bu Kulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Janaka tak tampa ambuh aku dadi wong ngampuh. Wah. Asih prana kakekku aku ngaturke bekti. Weh, Tru. Enggak yangmu. Ora iki. Aku ndoro-ndoro muni asih. Yang ora asih to? Asih dasmu iki.
cantil pisan kowe ora. Badar-badarke. Ora ono. Klawer, klawer brek ora. Ngomong senane ngawur ora. Iya Kresna. Ora dadi ngopo? Arjuna ora dadi ngopo? Werkudara ora dadi ngopo? Sapa iki? Eh iki anake sapa iki kok? Eh Bagong kuwi Sanghyang Bathara Wenang. Wah, ya ora terus mecingkring ngono. Sirah disungkemi anak bojoe mung dinyak nyayon ora midak telek. Eh Bagong kuwi iki dewa kok midak telek. Wah, wis kurang ajar temenan iki ora suna ngene iki rasane. Ayo mudun-mudun. Kedangan Bagong kok dadi pakartine kaya ngono. Bagong. Ngopo? Eh. Kuwi Sanghyang Wenang. Cah cilik ya ini klicah klicik. Besok sekolah ora weh. Ngarep ora mlebu meneh, alasan mumet ta. Bagong panjenengan edan ra. Ulun ingkang momong lawan Bagong. Inggih, Pulun. Mula Bagong ora kena lelara sarta luput saka pepati merga saka ulun. Inggih, Pulun. Kresna ngene maring ajau. Manikmaya kae timbalana mrene. Nggih ngestaken dawuh Paduka Hyang Adipura. Manik moyo ngen dawuh kulun sira jejering diwaning para dewa mbuya prayitna lamun sejatine ulun ingkang ngomong lawan Bagong duk nalika Bagong munggah ning kayiwangan mapan ning repat kepanasan ulun manjing sajiwa lawan Bagong mula Bagong ora temomo ditamani guntur geni guntur angin lan ora apa-apa ditamani cestri suluh sabab saka panguwasa ulun guru ngunten timbalan kita ngerti Semar iki sapa Semar kuwi kadang kita mongko Semar kaningaya urip ning jagat mergo saka okal gawe kita nggon kita tumindak dura lawan wong atuwa kita ya kuwi Sanghyang Tunggal nganti Semar lawan kadang tuwa tinundung saka ing kayiwangan tumuli kita dadi diwaning para dewa apa isih kurang nggon kita nyengsarake lawan Badranaya kuat majaning Semar Bagong mung kepengin wujuding pusaka kayiwangan ya kuwi ya dereden tontonan kang aran Diwandaru lan Jayandaru wae ora kita keparengake yen pancen kita isih hawel saiki ngene ulun ingkang dadi wakiling Bagong ulun ingkang nyuwun Diwandaru lan Jayandaru diparingake apa ora mbok wenehake apa ora nanti kan Sanghyang Wenang kaget wedi aku ayo cangkemu ora ana dewa ning ngarepe kok bengok-bengok ora ngapun ning nggih pokulun ora dadi ngopo kita kuwi wong dugal kewarisan mekaten nggih menake ora iya Bagong ulun paringake sah sah oke pun diparingke pokulun Bagong tampanono yen nganti Bathara Guru cidruk lho ora maringake Diwandaru lan Jayandaru ulun ningkang bakal duka kan Bathara Guru kapokmu kawan mangsane ora eh dijuga iya Bagong mengko dhisik saiki iya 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 kukulun Bagong matur saiki ya kudu tok jupuk saiki inggih pukulan monggo lho maju kok ancar iki dudu ancar nanging Diwandaru lan Jayandaru Bagong dalem pukulan
tampani Bagong nggih dadi syarat nggon kita mbangun rancak niring sambikala wiwit purwa madi lan wusanane satemah bisa paripurna kanthi becik lan apik ya Bagong. Matur sembah sewu nuwun Bukulur. Nuwun kundur makayangan. Nggih. Nderekaken sugeng tindak Bukulur. Iya ya Bagong. Bathara Guru nuwun kundur makayangan kita tetep dadi diwaning para dewa Kresna Werkudara Janaka Semar bali marang Madyapada. Nggih, ngestaken dhawuh Paduka Hyang Adi Bukulur. Kok dumen duwe kuwasa kok kumawasa. Wenang wenang digo semenang wenang. Anguwasa kinarya gedol. Antentane menjane ora kewirangan to. Ah, Bagong jingkrak jingkrak. Ha coba to. Kayu Dewantara karo Jendera kok digothek klothek antok tek tok tek tok tek tek. Nek ora Bagong ora ora to. Nggih Kakang Trodo. Ah mulane kok sampeyan ngastu mlaing mboten sae, mboten prayogi dadosanipun. Kakang Trodo kula sampun ndodhoi ngalepatan nggih. Mugi wangsul dateng Pakarti ingkang sae lan tansah njejegaken wonten ing kahyangan Surahalaya di maneh Bathara Guru. Samana jeneng apa ya? Dambyak-dambyak. Oh, golek-golek seneng. Ngkurawa ke sore ora metu dambyak-dambyak. Niko karnaval. Oh, ya wis. Ya manunggal teng omah kula. Miwiti mbangun, Ndara. Ya, Bagong. Wis entuk syarat seranane. Aja nganti kendhat nggone tansah nyuwun ya Bagong. Nggih, Pak. Muga-muga rancak niring sambikala. Wiwit saka purwa madya wusana tansah pinaring ana kawilujengan saka saning dat kang weruweng dat. Nggih. Sesuk nek wis paripurna dadi sarana. Papan iki ngentasake marang uriping para kawula saengga isa makarya kanthi becik lan apik. Nggih pangestake dawuh. Durga mendhak kala sirna, iki dadi uduming gaweane Bagong tok. Ning dadi gaweaning para panakawan nggone Bakada bakal mbangun wewangunan ingkang dikarepake dening anakku si Bagong. Siapa? Purnaning gati. Wis bubar to, Pak? Wis. Aku kok isih kepengin pentas e. Sesuk. Liya dina. Wedo nang kotak meneh terus. Wis ra apa-apa. Umpek-umpekan meneh. Purnaning gati sura sudra jan kang ratsuh brasta tapi kula Darmastuti rayung samya makarya rayung samya pinanggih. Kula pribadi lan kanca-kanca minangka dados rombongan kula nek wonten lepate nyuwun pangapunten
Mugi-mugi sedaya pasugatan menika saged pinampi dening ngersanipun para lenggah dene ya dereng ah kula namung budi daya benjang saged to sangkung saking kendang sampun lampah. Ringgit Purwo sedalu natas kandi lamban Wisanggeni Ratu dening panjenenganipun Ki Dalang Sena Nugroho badhe kawiwitan. Nggih. Dipun pendhet putunipun sekedhap. Ingkang juru foto dipun pendhet foto sampun. Ibu yang winantu ing bagio mulyo ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing lapangan Tanjung Anom mriki kawula ingkang minangka pangripta adicara wiwit purwa madya wasana ing bilih kathah kekirangan saha kalebatan nyuwun agunging samudra ing pangaksami akhir kalam ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
yang ningkang sasongko kumanyar Kuri mangkin tanpa siring mas-mas muruping langit awik nomastu promo sidem awik nomastu silat meringwang jagat karono sirantondo kawisisaning bisono sono sinamung lamlo pestimas setantun lambaik budo sinantur tutur katilo tulo tulak merilap deng baratio binarsi tomo pomo pramnis koro karono gitu miyeng jaman muru binarti tameng lalu tomang geteka pasaraning gubito tanun renggeng pralambang watumbo tumbo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar tumadining wayang purwo purwakaning gondoli narik runtuting boso dengeng gunung musuroso yani naraso yokaraos mulat sariro hangroso wani buruhing diri roso rumongsong rumangsani lirjal mo ngilokoco jarweh musrin akup caing carito lo bejiwis gemelar jurnain pagliran yukis jatin amriksani pagliran ringgit Suryo Condron Darum Yang Kartiko pinuruh bogo drating kawoso sari ratri hangi dari bawono purwa tekeng duksino gilir kemanti teman dati petang aning dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar koyosin rambun kore jawa pating kerbia dati padangin kutu-kutu walang atogo buron wonom yang buron tuyo dadu beranaan tanpa wijalan padang terawangan nari sang bangrawi ing ngasam rebawani jagat mungguing jagat bitan duk mungup-mungup mungguing hangraribu kerabang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunuh sang bangarko katun semua belak kanan gini ngabang ismut jenar kapar bawani nari sang bang basonto tanam tu katun ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuk ing gunung kini melanten danu kasih ring Prabhan Cono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawes dangu selain kaulo dasi dinurar sang upaya bugo garap tegal sawai anglur selur tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan somorowangi sang marga saya dangu saya inggil katon sinare jagat pos katon melok dening ing kebat papat lor kidul wetan kulon sinare jagat kang samrebut yodo rebut tejo rebut kekuwung parandene tatan ana ing madani kekuwunging praja ing astina jeng gajah hoyo ya ing liman benawi ya ing kuru janggolo marma kondang negari kemanjang bunjung pasir pabukir loh jinawi gemah aripah karto toto turah harjo
dasar negara gedhe ombare Padang Jagati dhuwur kuku Situr Tado kuncarane Tirta kasusring Mancamraja. Lah sinten to wae ing asta pusaran ing Adil Projeng Astina menang nrucapna dosa namaning Sanata dosa ning 10 nama mesmestani jejuluk Sanata Prabu Duryudana Yanata Prabu Suyudana Yang Kendari Suta Ya Dastratmaja Ya Sang Joko Pitana Ya Sang Jaya Pitana Ya Sang Tripamangsah Ya Sang Kurawendra Ya Sang Kurupati Ya Sang Nata Prabu Gandarya Nyata lamun aring dhuwur kuna ing kagunatan kandhak gunaning jalma luhur datang kula ngelandhep lan kasoring sesami Risat juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating ubatara Yayasan Iwang Bathara Kuwera diwaning kesugihan ing Jawantah binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari Pebahang genggeng pasibaning para wadyabala para kawula para nayaka mbekambir mlabar Yayasan Samudra datang po tepi Mewah datan kantun sangganing para anung-anung tunggiling Projeng Astina Hingga sampun kemarin nyerpepeh pindho soto matarangan Suku janggut teken dodo Mabukuh susi astowo Menikoto warnane sang nindyo mantri mungko pangsaning projo Ada dalming paloso jenar Rekino patih Haryo Sengkuni Yo Haryo Suman Yo Trigantal Pati Nadan sampun kemongpiro jambul wanen Para diri pinarto ngasto badal wakining sang bumi noto Rekino patih Haryo Sengkuni mengkerakan ujum paran poro Projeng Astina Pujangganing Projeng Astina Pandito ing suko limo Ya ing suko ponco Begawan Durna Ya Sang Kumbayana Pandito buntas kawri sidik panggil sabarang pangandikane dadi Tirta kasinungan kasekten linangkung bebasan Dinata mendat jiro menter tinumbak bengkung sinuduk putung Mila datar mokalamu dados guruning sang ya para soto kurawa Sang Tawa Begawan Durna mengkeraken Senopati gegedhung tetanggulaning kewo Nalindra ing nganggo Sangat dipati Basukarna Ya Basusena Ya Surya Putra Ya Suryatmaja Pamungkas ing pasiban kadang nata satra ing tirta Raden Haryo Kartamarma Ing inggih ngandher mlebar Sangganing para nayaka sami gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit Prasasat atau pandengkul datan posolo Labet karya para sibo Parandiri katingal tidem jinem Madaling pasiwakan negari ngastino Sanoto dari keparang amedar pangandikan Dupi katingal tuin kapirang bendimu nyomang ungkung Kacino beli sanoto ngastino Prabu Duryudana Arsa medar pangandikan Dati aku mangunu jiling pangandiko sanoto yang dari Kababaring lisan sembah niring ulun kapurpa risang ngorbeng rat Thank you.
Sretenon ning pase wakan pusana maneka warna Peteng Udyana Miyang Panjra Sarwaranga Manik Nara Nara Wata Prabanya kang su merat kenyaring teco laliwat